rewangi tresno amung sesingitan abot sanggane dadi bojo simpenan kabeh mau nuruti kareping tresno nadyan ati iki kudu nandang lara wis tak tampa yen to dadi lelakonku waton sliramu tansah setya setuhu nanging nyatane saiki gawe cuwo malah kedanan karo wong lanang liya luwih becik aku patenono timbang atiku kok gawe lara luwih becik aku patenono timbang kok golekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene nggonmu tansah ngrayu-ngrayu aku kae bareng dadi bojo simpenan sing setya jebulane malah kok ditinggal liya nggih matur suwun Kang Budi nggih masih bersama Surya Aji Budaya Indonesia. Tak rewangi tresno amung sesingitan abot sanggane dadi bojo simpenan kabeh mau nuruti kareping tresno nadyan ati iki kudu nandang lara lakonku waton sliramu tansah setya gawe cuwo malah kedanan karo wong lanang liya kuwe becik aku patenono timbang atiku kok gawe lara kuwe becik aku patenono timbang kok golekne tanding liya mbok ngelingi nalika biyen-biyene nggonmu tansah ngrayu-ngrayu aku kae bareng dadi bojo simpenan sing setya jebulane malah kok ditinggal liya nggih matur suwun Kang Budi nggih datuk wae monggo ning salajengipun sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane legi gurih dinulat klopo abang ijo warnane saka pohon nyatane ora wurung yen sapa mung plenggang-plenggong
Sugeng dalu dumateng sedaya ingkang sami rawuh. Sugeng tetepangan kalian kawula warga enggal saking Pak Lipur Jamu Sanggar Aditya Laras Boyolali. Arakono iki jenenge apa? Aduh enak rasane lagi gurih dinular klopo abang ijo warnane sarta nyatane ora urun yeng sombong blenggak-blenggok. Sarapan baru baku alon-alon merenggangi suara mesin saya keprungu banter ngajak dari ketan kremek-kremek minyak dalam sarapan baru baku saya keprungu banter ngajak reriketan ing pundakku kowe senden ates titis rasane ing sadalan-dalan kowe wong alus murah kenal karepku nebang selingkuh arep luwe becing wayung apa kowe luwe seneng diapusi aku jajan nanging kowe ora ngerti. Apa ana
Yo, artis kita dari Tanggung Gunung.